Tari Gambyong mengawali gelar reog Bantarangin Somoroto 2013. Nuwun sagung pepunden sanggianing para sepuh bapak so ibu tamu undangan ingkang pinenggo sagunging pakurmatan pagelaran beksan Gambyong Parianom kunjuk sanggianing Sutrisno Budaya Tilung memardi marjawaning kabudayan Jawi sinurungatur sugeng rawuh so sugeng kinaralenggah kanthi sedaya sumardi kaning panggalih putra putri siswa siswi SMA Negeri Setunggal Ponorogo ambabar laring pahargyan wonten ing ratri punika lar reog Bantarangin Somoroto atur sugeng rawuh sugeng pinanggih srungaturaken kunjuk sanggyaning para tamu saha para rawuh sugeng lenggan minunggan anges training gelar budaya Ponorogo gelar reog Bantarangin Somoroto
Thank you.